Yuk, waktunya bekerja, ngomong. Ngomong, gak lucu kayak ngono kuwi. Kasih. Punya aku. Cek toh, duduk. Cowok gede. Jangan kayak gitu. Duduk yang baik. Duduk yang baik. Guys. Nek ditanya dijawab apa, Bos? Tinggal aja, Mbak. Lagi ngetelo les. Orang wis mumet. Makasih. Guys, kita beli bakso gitu. Bakso nih Mbah sapa kuwi? Mbah Jamin. Kok Mbah Jamin? Pak Man. Guys, kita habis les ganti guru lagi. Kita sudah ganti guru 3 kali. Sing iki sok ganti meneh. Tidak apa-apa. Sabar untuk adikku tercinta pokok. Cuma lagi pertama ngeterno les ya guys. Jadi uangnya rada mumet-mumet piye ngono. Terus guys, kalian sing nek wong cepu info yo les terdekat ning cepu sing iso nganu rapa. Rapa iki membutuhkan penanganan khusus. Mbah piye kok? Sing apik. Iku kecut ide. Namanya cuka. Ojo mati. Itu kecut, kamu nggak usah pakai itu. Lagi. Pakai garpu, tangannya sing baik. Garpune dipakai om. Dicodos. Nah. Ini Mbah Man favorit, bakso favorit. Baksonya bening. Oke guys, kita beri sarapan lagi di Mak Kupra. Sana apa Mak? Sanane kates. Walah jangan iwak ngeri. Mantap ki. Angkene Mak. Oke. Entek berang kilo? 10. 3 kilo lagi an. Enggak 3 kilo. Tak pangan ini guys, ini tidak rata no. Entek terus ya. Lah segane lho guys. Lah ngene lho Mak, ada. Oh. Iki wis mulai pinter radang. Maune kan bedino adange nang Magicom. Lah iya, lah iya. Kalau Mak Kupra iki kae, heeh. Ngene tok sambet. Heeh. Wis pinter radang. Iki sanane kok gosong iki. Iya, rak terima gosong ah. Ireng dandange. Ya, wis pokoke latihan nih ngono iki guys. Iki ada bus. Wah, mantep kabeh iki bingungnya aku leh kemangan, guys. Sambal pecel ya enak iki, enak kabeh. Enak jangan. Kalau Mak Kupra kae. Padha iki ya padha, ya grupe yo.
Sarapan dulu guys. Aku suka bingung mak pincoknya mak. Iya. Pemirsa ben seneng. Iki godhongnya rak garing ku lho. San. Godhongnya garing. Aku jati ae gak sakek ngonoan ki lho. Ki lho alus. Nah, wis ngono ae. Aku seneng. Dengan apa campur apa Mak sekono jakake. Wis sakmono ae. Pincuk ah, pincuk. Pincuk nah ngono lho. Nah. Wis mantap. Jangan pecah wis engko nek gak gathuk ya mek nah iki. Lina orang tangi cah. Anune wayu. Wis mak gak sanggup kuwi mak. Sambah ae ya. Wis jakake. Bakule jakake dhisik. Wow. Kayak jangan. Hop. Jangan nih mantap. Sidik ae mak, gitu ae mak. Gitu wae. Sini sidik ae. Wis gitu ae, gitu. Oke. Payah cek lo. Sarapan, Pak. Nggih, amit. Wes mak gak sah. Bingung nek mangan. Ayo bawa ras, sarapan Mbak. Ras gak mangan? Gak. Yes. Oh, 5.000. Sak meneh kae iki. Ampun. Terus, pripun malih? Sayur mawon. Mantap yuk masakane. Enak guys, mampir guys. Pinten sayure? Sarapan yuk. Apa merkene Surabaya? Urung pesen lontong iki. Lontong lho. Awas apa yuk? Oh ya lane akeh kok. Ya Mbak ya aku. Mbak jamis akeh kok. Lurus setengah. Lurus setengah ke telu ngono. Pura-pura akeh bayarane. Terima nunggu omah ya. Engko penak yo kerja nem yo. Lah jarene mau ngurusi awake. Nunggu omah ya. Cinane golek batur. Mbak damet iki. kancane iki duwe gawe mbok duwe gawe mbok tendi ngono lho. Tak ulan aku kan baturi.
Pas coba yuk. Pon, jangan pon. Udah bekal kan? Tuh betul kayak jangan. Iya. Pincuk ono wis. Oh, mbok mangke. Wes yo. Wes gak sak anu tak bari. Oleh nak yo. Aku tak pan kene seger. Lah aku ketoke kok. Wah, ini tomak dame sok winu ah. Eno ang. Mantap iki pokoke. Nggone mak toprak guys, mampir ke nggone Mbak Indah kalau anding tukuku kono. Wong dodolin ratan lah kok. Urung nang warung. Urung duwe warung, Mak. Engko nek buka anu duwe warung nang jero warung. Kopi apa ya mak ya. Enak. Mau Aimin. Sarapan, Min. Sarapan. Ndang. Iya, ndang sarapan kene. Bareng-bareng. Mantap. Yo jangan apa enak Surabaya. Ini yuk bakku yuk. Ini yuk sarapan bakku. Mantap Pak. Iyalah. Sarapan karo YouTuber Mak Dames aku. Iya no, jelas no ya yuk ya. Lah kan mak goprak kae, mak goprak coke. Mak Ya. Mak cempluk, iki mak cempluk. Sing iki mak sapa? Mak Ijah. Oh, mak Ijah ya. Iki mak Mak Pa. mak pa, tetep mak pa ya. Tetep Mak Pa. Malung derek ngrumpi wong modal. Iya, heeh. Enak ya yuk. Mantap ya. Mantap. Tak meninggal 5.000 ya. Wis Ini Mak. Minum. Mak Dames. Iya. Iya. Sarapan, guys. Jadi aku tak nyicipi. Mak Ijah kok. Pincuk. Ijah. Man kene mak wis aman. Terkendali wis gak usah bayar. Heeh. Gak usah wis tak bayarane mak. Ya wis sarapan dulu guys. Heeh. Nek bature ngene iki semangat mangan ya juga. Tegur bareng-bareng. Ya Allah. Biasa Mbak aku. Iya. Karo ngono ki dipisah. Iya di botol lek amin. Kok akeh meneh min mbek sapa? Kok akeh men? Sarapan awan dua awan. Kemarin ora nang rumah. Dan kok masak kemarin. Oh, Golek nang toto iki. tak golek yupak. Yupak ku lho kon golekno. Dipisah ngono ya. Iya, goseng nom. Lah, Ayo. golek ayu wedake akeh. Ya mak ya. Yo. Ragate akeh. Kopi melayu. Ketik wedak kurang. Alamak, mak. Alah ya. Pede, Mak. Lah iya, lah. Tuku kaya mak cempluk iki lho. Ragate akeh. Lah, Biasa itu. biasa. Seneng, Mak, ya. Heeh. Iya. Aku tak tinggal. Tinggal aja ya. Tingkat sing rega 20 rene kok. Udah karungan, Mak. Iya. Tak karungan ae, guys. Wong kene iki kok seneng jajan. Hah? Wong kene iki seneng jajan, guys. Sarapan guys tuku 5.000 wis. Wah, arep kok jajan 5.000. Budale apa tuh? Budale apa? Kok jam 2. Engko jam 2. Oh, iya mau ke Surabaya, guys. Surabaya jam 2. Ya pekerjaannya gak terlalu berat mergo nunggu omah kosong kan. Cinone ning kene yo. Kono di omah Surabaya. Sing piting loro sing Bersama Mbak Dam iki lho, guys. Mbak Dam perang tahun. Angger menak aku gak balik, Lek, gak balik. Alah kok kowe kok duweke penak kok. puluhan tahun. Timbang nang omah ndek Gak ada cacilek, bayane. Lah apa? Orang ditanggungan aja. Tanggungannya renek. Nek wayah tandur ya mulai. Rasa tambah rasa apa? Yang tandur timbang iki 3. Tiga-tiga gak sing tandur iki kan. Jangan barang Pokoknya lagi nang kono nek kene iki seru waras sehat. Nang kono bumine Gusti Allah. Kene bumine Gusti Allah. Apa aja gak duwe. lho ku Pak kan. Prak, kenapa? Kok saujut prak. Mata Goreng prak. jeneng kuprak kabeh kan. Mbok kok ora ditutupno?
Enak. Marai buyar kok ya. Buyar warna dadi nek Marai konten ya bingung iki. mau. Kok sesuk apa sing disoteng? Sesuk apa sing disoteng kadang ngono. Aku tak mak iki gak apa-apa ya. Heeh. Maksudnya tambah berapa? Allah mana aku kata konten sayur. Kontenku kopior. Mbah apa kono arep ya. Jangan buat diri. Kayak ini. Jane pinter olah-olah. Iya iya. Pinter olah-olah. Ya alhamdulillah saya enak. Iki bojone iki mak goprek sing mau. Bojone Pak Mul, iki mak Ida. Yang ngantuk terus, Mas. Ngantuk terus. Saya enggak jadi kok. Iki sareng merantau. Cina. Cina kono, wong Pekalongan kono. Napa? Bakal blonjo ngono ki keranjangan angger ngene. Aku apa nganu delok filme Madame sing terbaru ngono. Ora ngerti nek iki tanggoku kan gak ngerti sampean. Pokoke aku angger ndelok filme Madame sing terbaru ngono padahal kuwi bakul sayuran. Ngono ki wong do milih ngono ki dene nonton sampean ngene. Kuwi Madame ki tanggoku sebelahku aku ngono. Iya, Mak. Iya. Coba omahe sebelah. Kalau berarti Pekalongan ngono wis nganu. Wes kowe gak sabar ya, Guys. gak sabar ya. Traktir Madame wis pisan. Wes no. Oh iya. Duweke wes no. Oh, dhewe weh ke. Wes tak bayar. Oke. Madame traktir. Iya iya. Mantap guys. Ini mak ibu nah. Ayo, bonek, Bro. Harus mak. Kopi karo roti ya. Ya Allah. Cek kopi, cek roti yuk. Kok sedeng ngono lho yuk. Nang ngarep omahku, anu, yo roti yo. Nah iya. Wedang yo. Ngono sam, teluk-teluk ngono. Kayak londo ya. Agus, matur nuwun Mbak Madame, Gus. Oh wes. Iya. Iya, Gus. Iya, iya. Oh, produk gatel. Ya ya, nonton kok. Iya, iya. Ya ter-ter ngono jane. Embel, ambek mak goprak rak wis ah. Isih dulure. Ora apa-apa adoh kok. Isih dulure dhewe. Malah justru ora apa. Gus ambek iki, Gus. Gus. Ya. Apa? Alah. Ijak ijak apa yo yo? Misanan. Sepupu ya. Tapi ora apa-apa. Ora apa-apa, Gus. Digolekno kok. Gus ya, Gus ya. Gus. Mbak budak. Alah kok tak tukokno untu lah. Wis taman ya. Dari kok. Wis. Goyane ngene iki, guys. Ndang bungkus yuk. Bungkus apa kok? Ndang bungkus gak apa-apa. Gak apa. Ora apa-apa. Kulo bungkusno kuwi. Iya, bungkusno gak apa-apa. Wah, alhamdulillah masyaallah. Ngene iki sesuk nang mana ya? Alah, sesuk nek kowe ya nek enek gak apa-apa ya mak ora enek kok. Apa tak tinggal? Apa ditinggal kene Surabaya, guys, mak pa. Apa di Surabaya? Apa Surabaya ben jajah milang kori. Ya wis tau ya kuwi. Di pagi wis merantau terus. Mak. Betul. Mak pagi merantau terus seneng ngantek tuwek. Wis pokoke rezekine kok ngono kuwi ya dinikmati ae. Jadi kowe jinak nang omah wis tengok. Gak apa-apa. Wong ora apa-apa cek sehat. Mengkono gaweane yo gak terlalu kok yo yo yo. Wong nek jaga omah, resik-resik wong loro manti pangan dhewe mbak. Wong ora enek darane iki, enek darane. Apa nendi Apa nendi? Sapa nek Gak cek. Pak anune, tak dinure. Apa nek Magetan. oh pengen kok. Magetan. Ya syukur ya.
Masya Allah, alhamdulillah ya Allah. Moga-moga rezekine lancar mak Lah yo Pak. Pira loro apa telu? Sehat-sehat. Rayu. Sitake kuwi. Tak ngomong. Asis sampai tadi nama kabeh. Iya sasi cek rumah asis gak apa-apa. Asis sampai sapa. Ora apa-apa kok wis ta. Ya pira Mak? Satu aja mak Mas. Lah Pak Enggak. Ejek nawani sik turu. ijek turu. Leren nawani ges. Panganan dipangan enak kok ben aku terbilang. Dek ini. Gorengnya Dek, mesin dhisik. dek ini. Karo madam. Dek inanane iki apa jenenge? Bingung ditukoni iki. Apa jenenge? Entek kabeh. Goprak apa nang ndi aku bingung. Kene sing goreng tempe. Goreng tempe. Ya sampe nenek warung kan penak. Ngomongnya kayak gini, itu nang aku ya kesel ya. Oh ya sithik-sithik. Moga-moga ditonakno dari Nah, warung dhewe. di warung dhewe kok Karena bisa itu lancar ngene iki. kopi-kopi. Iki dek kae kopi ono yo laris kok yo. Ora kelihatan piye? Iki kene mak pengen nonton sing daerah Wong marung lanang kene piye kok Golek piye enak hias makan ini ngono tapi dek. diterasine. Kok disirasi karek nyerasi. Nek bang rasuk kene langsung gawe maneh gawe. Tutup wis karek ngono gawe ini sapa? Sithik-sithik gak apa-apa. Lah kono wis dienggo anu guys kantore Mas Ari. Wis kok kene. Matur banget pokoke mak. Iya iya. Warung karton kayak ngene-ngene nang ngene. Gak kurang sicak lah. Wis. Kurang sicak gak? Kurang sicak Tani. Wis gak apa-apa yo. Gak apa-apa. Mbak anu kae Bajan. wis ta ora apa mbajan. Wis ta yo ngape lunga kok nek menawa ngerti kon kok kono klambi-klambi lendaran nek gak payah gawane. Biasane iki ngono yo ya. Klambi-klambi kok ngene darane ngono ki kok tak wenet dulurku ngono yo. Kami Cina ya. Lah yo aku dek kae ngono kok ketika darane ngono ki ana kaya rambayane ya Allah digawa. Rambut apa sepatu ngono ponak-ponakku tak gawa tak jalan ke ponakane ya. Ya pas jalan ngene ki dadi yo rame fisik. Piye Mak? Kami kayak tangan Gak ambil-ambil. ora. Wis ana mbek jangan sithik wis enak, guys. Mampir iki ngene Maija. Masake mantap. Piye yo? Ya usah kresek. Ya apa madame matur wong sakit. Wis dikongkon mangane kene wis digawan sak kresek iki Samu. Astagfirullahaladzim ya Allah. Betul-betul kupelku. Matur nuwun ya Mak. Ya matur nuwun. Gawe adoh yo mergawe dadak kene ae lho jane. Wis tak apa sing penting iki Jak madame tak. lah kono wis piye wis sakmono kae yo Mak dame yo. Mak Mbakmu ora wis wis ngatasi. Aku mergawe apa lah yo wong yo mergawe sithik wangi-wangi yo. Sing penting iki yo sehat wis alhamdulillah. Tungane ya yo. Jadi pas sehat ya nang kono. Sang itu. Aduh iya. Matur nuwun pokoke. Ya. Bisa ngene. Satu siapa? Hah? Iya, wis. Tak apa-apa. Wis sangu. Ya sangu wis anu ae go. Betul-betul es nang kono guys, melama urung mergawe kan yo. Ben kena go tuku-tuku opo. Ya wis iki ya. Wis pokoke semangat bekerja. Wis pokoke penting sehat. Intine sehat mergawe opo wae negara kono sing penting sehat ya awake ora. Sing do apik. Bismillah. Engko nang kene ndara diopeni. Ala wis gede-gede wis anu kok. Anu nang kene wis anak wedok. Anak wedok sesuk. Nanti Oh, wis nang kene. Ya wis ae diopeni anak wedok, guys. Kok nek anu yo maksudnya yo Tuku ae lah tuku mak jahe apa iki lah yo iki jangan Jangan enak. enak. Apa enak ora anu ngene. wis diopeni. Lo mau? Berapa? Berapa? Papa. Ya. Ya. Limo, Pak Agus. Ya, heeh, heeh. Sampean siji. Heeh, heeh. Mak ja. Wes, aku mau mek payak lho wes Mak.
Walu. 40. Aku mau payekmu. 5 payek kali. Payek, nggih. Payek. Nggih. Payeke tak hitung 3.000 ngene. Ya. Kalau bisa tempene mau. Nggih. Jadi kalau papat telu. Ya. Kulo ben di. Isih 7.000. Kulo ben dienggo sarapan kuwi. Ya yo. Iya, wis. Iki kita Heeh. dadi rezekimu, Blok. Ya. Wis kono dilarisi ae, guys, makja. Ya wis yuk. Ya, oke. Ndak mun dene tak celuk. Ayo sarapan, Blok. Yo, guys.